Emeneng. Dung-dung biasa ngene. Gak gelem lek wis waya nyanyi. Aku cek ini. Dung-dung ngono. Ditipungi. Loh, gak iso. Masalah tak paksa. Maju, maju. Gak gelem. Emeneng, emeneng. Maju. Sik, gocelin dhisik ta. Ayo, maju, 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 maju. Kak gelem nyawo pele. Sesa meneh buri. Nah, lek ngene iso mundur. Ayo, ayo. Mundur, mundur, mundur. Duh. Kak gelem kandhani nyang ngertinya. Masalahe opo? Lek padha ngarepe waduh tarung. Nih ambek iki, nih ambek iki. Ambek iki. Ayo. Nek kene. Kene dilut ta. Melok dilut. Ini tak ada kan iku masalah. Iki wow. Banci bisa. Ayo nyoba. Gak apa-apa masih banci. Menang, menang. Enak iki wis banci. Wis ayo nyoba, ketepung. Ayo Ci. Maju coy. Iki yo kacek kan iki toh. Loh, kok gelem. Iki maju sampean malah maju. Loh, gelemnya. Sesuk. Loh, loh, gak gelem, gak gelem. Kandhane padha. Barangi padha. Aku sedih. Apa? Kamu tidak memilih aku. Lah wong aku normal, coy. Lah sapa karo banci? Aku sedih, Bang. Kamu sedih yo. Senyapa ayo. Maju apa enggak? Atos, coy. Ayo ketepung, ketepung. Wow. Maju apa enggak? Atos, coy. Ayo maju tangga. Maju, coy. Maju. Maju. Maju masalah. Sayang, lek timbang kena iki bocor, lek nyang rumah sakit. Wis papa wis. Terima kasih ya, papa. Oh iya. Terima kasih ya, papa. Aduh, Bu. Kak sawanan tok, Cak, sumpah kelenger, Cak. Astagfirullahalazim, awakmu ku yo ngono. Sik talanya, ya Allah kon ngisini-sini wong wedok. Deloken dhisik tala jangkrik. Rungono aku. Oh, banci goblok. Wong ngomong gak direken. Abang. Endi ono abang goblok? Abu-abu. Saya apa? Mas. Lah yo mas kan. Mas opo? Lanang. Mas opo? Lah yo lanang. Mas. Iki warnane apa sih? Mas. Lah iya mas. Nah, mas apa berarti? Lanang, goblok. Kenalkan. Oke. Okay. Lucinta Luna. Luja kaki mua. Lawan jenenge ku lu masalah Nur Cahyono. Aduh. Buka aib kan sesuini. Ayo, kon buka aib. Ayo kon. Ya Allah kacamataku botol. Botol. Astagfirullahaladzim. Nyanyi mbak aku panas botol, saya botol mana? Aduh. Sayang. Wah, oh, gak ada yang sayangan jangkrik. Lo bisa kan? Oh, kacamata sakti. Oh, sakti mandraguna goblok. Kayak kacamata aku ini. Waduh, lah ikut miring ngunulunya. Astagfirullahaladzim. Oh, no susu miring. Coba lihat dari jauh sana. Aduh, kak. Sudah dilihat? Oh, yes. Gimana? Kurang titik. Wis. Oh, ya kene miring kena. Oh, miring nemen. Ayo, kon. Miring. Cukup saya saja. Wow, ya Allah idola tuh. Sudah ada idu melek. Idu melek, wah kada luar sah. Kamu jahat, Pak. Iya, Papa. Kamu nakal. Papa. Sukanya sama wanita. Iya, wong normal, coy. Enggak mau sama banci? Enggak, bodoh lanangi. Aku kan wanita, Bang. Wanita jadi-jadian. Bang. Apa? Ah, matek, coy. Apa? Ah, matek. Ah, masih ngono matek. Urip, coy. Uripan masih ngene iki, elek uripan, coy. Sayang. Yang celuk, yang celuk ngono, yang. Ya. Iki lho, iki kan ya, yang kan. Papa. Pah, oh, papa, goblok. Bebek. Eh, bebek. Bebek. Iya.
Astagfirullahaladzim. Banci lek nangis yo ngene iki. Hei. Yo ya Allah cukle. Goblok. Ayo wis mengko nyang. Pak polisi tolong aku di mama, Pak. Pak, penganiayaan lho, Pak. Lah iya, Pak, wong awake dhewe, Pak. Pak, dote, Pak. Kak, sumpah. Pak, ono undang-undange lho. Dendi ono undang-undange perbancian gak ono, Pak. Ayo, hancurkan. Pak polisi tolong, Pak. Alah men. Pemerkosaan, Pak. Lho, Pak, yo di anu dhewe, Pak. Lho, Pak, di tempat-tempatno, Pak. Astagfirullahaladzim. Kamu sukanya main belakang ya? Aduh. Ayo golek sing asli, wis. Ayo, ayo. Nah, kene sing asli. Wow, idola aku. Gimana ta ya? Ah, Indovision. Ngepiur sumpah ngepiur. Antena dari Sandy. Ayo. Oke deh, masih bersama kepala dua teman lagi di sini. Saya salah buat warga Tegal Kidul tercinta. Ya. Sayang jangan bunuh diri. Oh, saya kan bunuh diri. Woi. Taman Safari. Wah, wow. Asik. Hai. Ada apa di Taman Safari? Kakek kocomu gelandotan sumpah. Gelandotan kocok ini panas. Thank you.
Pak. Ayun teno wis banci iki, Pak.